Sik. Nek Pandhawa mati ana pirang-pirang bab sing ndadekake pitakonan. Nggih menapa? Sepisan pondhokane Pandhawa ya sentonge Pandhawa jejer. Ning sing kobong kok mung papan padunungane Pandhawa. Mongko jejer karo papan patunggone Kurawa. Sepisan angka 2 kuwanda cacah 6 sing aku krungu jarene kuwi Pandhawa karo si Kunti. Pandhawa 5 lan si Kunti Nalibrata. Ning sejatine kuwanda cacah 6 kuwi dudu Pandhawa. Sing angka 2, sing angka 3 tinemu lenga latung bubukan Sendhawa ana cagak pring ingkang durung kobong. Lah apa mbok kira aku ora ngliti? Tak buka isine ganda rukem. Mangka omahe Kurawa blas ora tinemu ganda rukem. Sing angka 3, sing angka 4. Kowe kelingan ora? Sing mateni Gandamana. Sing mateni satriya Mandira Jajar Harya Gandamana kuwi sapa? Sakbubare ana lelakon kuwi. Nggih. Menawi sak ngertos kula jaman lampan Gandamana sayembara ingkang mrejaya Raden Gandamana menika wong alasan ngakenipun Brahmana. Tiyangipun ageng inggil ngangge jubah sarwa cemeng. Lah iya kuwi sapa? Nggih ngakenipun nggih namung tiyang saking wana kan. Banjur kowe krungu ora? Sing mateni Prabu Baka, ratu buta sing kulina mangsa daging tur daging menungsa, daginge kawulane dhewe Kacakra. Sing mateni Prabu Baka sapa? Saiki ora perlu tak kandhakake ning ana wong sing jubriya terus matur menyang aku. Mula wiwit lelakon Pandhawa jarene kabesmi. Jare Pandhawa mati kuwi rasaku tumlawung nanging kebak rasa jubriya. Bisma dudu bayi wingi sore. Kabeh tak glejah, kabeh tak teliti kanthi permati. Jebul Pandhawa saiki isih yiwana, Pandhawa isih sugeng apalipurna. Sing mateni Gandamana kuwi Bratasena, sing mateni Prabu Baka Kacakra kuwi ya Bratasena. Pancen bener palemaning Pandhawa kobong nanging sengaja diobong. Sing ngobong dudu sapa-sapa. Undagi jenenge Puracana, wong saka tanah Nisadu. Tanah Nisadu kuwi nggone bangsa kang asor dhewe. Lah wong Nisadu nekono kene sing kongkon wong julik ya wong lecet. Maha julik, maha kuwi linuwih. Julik kuwi lecet. Lumaing bumi kruping langit ora ana menungsa sing lecete ngungkuli Harya Suman. Tegese Destarata. Iki mengko yen kowe sida misuda Jaka Pitana dadi ratu, mongko Pandhawa sing duwe wajib negara Ngastina isih urip meger-meger. Tegese kowe bakal mulyake anak ning ancik-ancik marang pati ning keponakan. Oh.
Aduh, mati aku. Aduh, Yayi Pandhu apuran pun Kakang Yodi. Aku njaluk pangapura Pandhu, aku ora bisa ngayomi anak-anakmu Pandhu. Aku kepengin jejegake Adelana negara Ngastina nanging ngarep mburiku kiwa tengenku kabeh mung dadi racun ingkang padha ngrogoti budi pekerti. Waduh Pandhu, yen Siadi mudhun saka kasuwargan banjur midana marang pun Kakang, wis sak pantese kowe mbiyen nitipke anak-anakmu nalika isih cilik. Siadi ora menangi dewasane Pandhawa jebul saiki digawe wisuna. Dulurku Ipe Yayi Pandhu apuranen pun Kakang Rama Penemban Bisma. Dinten menika kula jablucap kula Jaka Pitana mboten kula wisuda dados ratu dinten menika Mbak. Tikra kang pala tuningal prang campa samya medali lir tadet wileting kota ilagala jagat dewa Bathara wayah jagat mangestungkara. Anak Prabu. Iya. Aku ngerti sepira to aboting rasamu. Aduh, mangke rumiyin Penemban. Kula gumun setahun jembleng serendeng dhateng kawontenan menika. Sanget boten nginten jebul gedhohanipun Ipe kula sengkuning kados kewan. Aduh, Gendari. Aku duwe bojo, kowe pengarep-arepku mbiyen. Anakku sethithik wae loro, orane telu munggaing 5 kaya anake Yayi Prabu Pandhu. Najan anak mung sethithik nanging panggula wentahe permati dening Kunthi, ibu kang utama. Jebul nggonku bebojoan karo kowe diparingi anak akeh. Iki merga dudu salahku. Mbok menawa katuranggane wong wedok ploso jenar ki ya kaya kowe. Aku mbiyen mung kepengin duwe anak loro rani telu munggahing 5. Ning kowe dijak leren sewengi wae nesu. Anak kok 100 kuwi jenenge dudu wong manak ning wong mencret. Aduh, Gendari. Adimu Suman melu ana negara Ngastina merga katut Mbak Yune dadi bojoku. Kuwi mbiyen nek ora tak kukup ana dalan kleleran kathokan wae ora. Suman tak pasrahi anak-anakku supaya nuntun jiwane Sata Kurawa tumuju marang Karahayon. Lumaku ning kabecikan jebul tinemune sing diwulangke wulangan kang sasar. Gage gunemana kowe Gendari. Kula nuwun sewu Kakang Dipati. Piye? Mestinipun Paduka ngupaya kanikmatan kamulyan tumrap putra-putra Paduka Sata Kurawa menika mboten klentu. Paduka menika jedring Sudarma. Sampun samestinipun tiyang sepuh menika madosaken kamulyan dhateng anak menika sampun trep. Iya, ning liwata dalan sing bener, liwata dalan sing becik, liwata dalan sing utama. Nek kaya ngene iki carane golek kelungguhan
mongko ingkang dudu darbeke kanthi cara nyingkirake nyawane Pandhawa. Waduh, Sengkuni. Upama donya iki ana Sengkuni genep 4 tak kira gelis kiamat. Olah pekertining cipta rasa kang ora nganggo dasar kautaman, anane mung padha milik gendong lali. Karepmu piye Sengkuni? Karepmu piye? Kowe duwe penemu kaya ngono nganti kongkon bangsa Nisadu. Kowe ngobong bali paremaning Pandhawa, karepmu piye? Ayo ndang ngomong. Ndang matur. Apa mestine gange dasare apa ndang ngomong. Aja mung meneng wae. Sing ora arek lalakon negara Ngastina ya mung kowe. Kula nuwun sewu. Yektasipun kula mboten mejahi Pandhawa rasa guneman. Aku ora butuh wangsulan. Ngene ya Suman. Aku iki dadi wong tuwa. Tuwa ki tegese metu nggawa nek muni kudu mentes. Aku ki tinanggenah urip ana ing alam padang minangka dadi bapakne Sata Kurawa. Mongko kewajibaning wong tuwa menyang anak, wajibe wong tuwa menyang anak kudu momong. Gula wentah ngayomi nuntun nuduhke nuladani. Sembur uwur tutur, sembur donga uwur mawit-mawiti tutur kandan-kandan. Kandhane wong tuwa kudu metu pituture. Swara apa kuwi? Tiang dodol. Dodol sing rada adoh. Ngerti? Nggih. Dadi wong tuwa ngono kuwi wajibe. Lah. Nek anak kudune atur penuwun, nggugu manut miturut nurut karo tulodo sing bener. Tulusing pangabekti menyang wong tuwa. Najan to upama wong tuwa wis renek, anak wajib njaga jenenge wong tuwa, murih aruming ganda. Lakune nek wong tuwane wis ora ana kaya Pandhawa kuwi, bapakne wis ora ana, gedhekke pengati-ati, nyandhi pitutur luhur kinarya pawitan, rukun supeket karo sedulur-sedulure. Ning ora. Ya iki tandha-tandhane ora bener. Wong tuwa menyang anak kuwi mesti kaning wong tuwa menyang anak ora mung gemati nyang anak ning dumunung ana ing tepa tuladaning tingkah laku. Dadi tepa tuladaning tingkah laku kowe saguh ngemong anak-anakmu Sata Kurawa. Tak arep-arep tak kira mbiyen anak war kok tuntun menyang kautaman ning jebul ora. Rina wengi mung mbok warai padudon lan pasulayan. Aku saiki wis semoh. Aku semoh nampa penemumu Suman. Areh ning Jaka Pitana saiki wis tak jabel wis ora tak dadekke ratu. Merga Pandhawa nyatane saka pangandikane Wa Begawan Bisma Pandhawa isih urip. Mula nganti becating jaman yen Pandhawa isih urip, tangeh kelakone aku tumindak ora adil menyang anak-anak.
tidem jroning pasewakan negari Hastinapura. Tupyana angin gumrubuk ingkang anggonda wangi. Hanenggih praptanira risang Haryasena. Sigra handemok ampihane Kengwa Sang Adipati Dasarata. Kagyat sotaning galing Kengwa sigra rinangkul ngayane. Bedhekel jroning dodar sambengok sora parandene mung kandhek ana ning jaja. Nganti kaya bledak-bledako pernajane. Mangkono ta wuwuse. Aduh, anakku, ger anakku. Oh, kowe Bratasena ndi? Endi ibumu Kunthi, endi kakangmu Puntadewa, endi dulur-dulurmu kabeh, nger? Dasarata bapakku. Maturake gunging panuwun kang tanpa pepindhan. Pangabektiku katura. Iya ya kula. Babu Kunthi. Bar kakangku Jlamprong lan kembar isih Yuwana. Wong bae titi mangsa iki durung bisa sowan ana ngersam. Aduh, anakku nger, iya ya. Lungguh Kang Prayoga. Oh, putuku nger Sena. Tinemu Rahayu Basuki. Bratasena tinemu Rahayu nger. Oh. Jagat mangestu Ngkara. Wayah Bathara jagat. Lah dalah. Mengko to. Dulurku Ipe nuwun mangke to. Katur dumateng sederek kula Ipe tiyang ingkang bagus piyambak sak donya. Kula aturi mas paosaken sederek kula Yayi Patih Arya Sengkuni. Kula aturi ningali kanthi trewaca nganggo mata sampeyan. Sing teka menika sinten? Ya, nyang matur. Sing teka sapa? Jare mati mo. Jare mati kok sik nengel. Inggih. Menawi mboten klentu. Aja kok menawi mboten klentu sing cetha. Inggih menika sukunipun tasih napak Bantala tegesipun menika inggih tiyang limrah menika Bratasena. Nah, cetha. Inggih. Bener iki Bratasena. Leres. Jaka Pitana kula. Iki sapa? Menika sederek kula. Sapa? Yayi Bratasena. Bener. Inggih. Kena apa kowe dek mben ya matur padha karo bapa pamanmu yen Pandhawa mati. Lah ngendikanipun paman Sengkuni nggih pejah saestu kula nggih manut. Bektiku katura Bismayanku. Iya kula tak tampa pangestune mbahmu Tampanana tak pundi dadya jimat. Bapa Guru Drona bektiku katura. Iya nggih, wong bagus tak tampa pangestunipun Bapa Tampanana ya. Bratasena tak pundi dadya jimat. Ibu Gendari bektiku. Iya nggih Bratasena tak tampa. Kakang Jaka Pitana, aku ngaturake basaku. Iya Yayi Bratasena tak tampa. Paman Sengkuni. Apa Raden? Modara. Syukur kowe. Meng. Alah.
Ora arep mati. Wis kena gula nek arep kena gula kae umurku dawa. Ora mati. Aduh, dewa Batharaning jagat. Kulup wong jarot. Rumangsa kaya kejugrukan Mukir Sari nuberan samudra madu. Bungeng kalbu punwa. Dene nyatane Pandhawa isih yiwana, mongko pekabaran kang tak tampa jarene sira teka pati. Apuranen kabeh lelakon iki ya nggih lan apuranen punwa. Dene nyatane aku minangka wong tuwa ingkang kudune ngayomi marang tedhak turasing Yayi Prabu Pandhu parandene merga saka kahanan iki apuranen dulur-dulurmu kabeh ya nggih. Ora dadi boyong apa. Pancen lelakon kuwi adile mung kudu dilakoni. Iya, syukur. Ora suwe meneh ibumu, kakangmu, adi-adimu kabeh boyongen menyang Purayaga negara Astinapura. Iki papanmu, iki omahmu, iki panggonanmu ya nggih. Aja wigih ringa-ringa. Iki nggonen mukti ya nggih. Aku krungu pawarta jarene Kakang Suyudana bakal mbok wisuda dadi ratu Astina. Yen to pancen kersamu ngono aku malah melu bungah. Lan sowanku ana ngersamu dina iki aku ora kepengin jejaluk. Nanging aku mung kepengin ngabekti menyang wong tuwa lan nuduhake marang jagat yen to sejatine Pandhawa ora mati. Pandhawa isih urip. Oh, nggih. Ngerti yo. Kabar najan bener. Nanging sejatine wis tak jabel ucapipun wa Jaka Pitana ora tak dadekke ratu. Mengko to. Destarata, kula wonten dawuh wa Penemban. Upama kanggo nyapih hawa apa ora isa ana dalan. Keparingipun wa Penemban kados pundi? Supaya Pandhawa lan Kurawa padha muktine lan padha mulyane. Upama to negara disigar semangka ya prayoga, diprail-prail ya kena. Nanging upama to Kurawa mukti, Pandhawa tak jaluk ya kudu mukti. Menika leres menika. Awit menawi mangke negari sakwengkonipun namung dipun lenggahi dening Sata Kurawa bencang menawi wonten moganing lampahan. Lajeng kados pundi? Iki menawi Pandhawa trima sakmenika nanging tedhak turasing Pandhawa menawi mboten trima. Lajeng dados dretah menika tegesipun inggih minangka tiyang sepuh mboten saged nyapih hawa. Aduh, wa Penemban nggih ngaturaken genging panuwun. Menawi makaten kewala. Piye Destarata? Iye. Kula Bratasena. Apa Destarata bapakku? Dadi mangsa iki pun wa Darbisrana. Aku kepengin muktekke Kunti lan anak-anake kabeh. Nanging watak Pandhawa yen diwenehi kutha negara Ngastina mesti ora gelem nampa merga aku weruh lagak-lagon laganing Pandhawa ora gelem lungguh sila tumpang sikile edhek nampa kamukten klasa gumelar sing tanpa rekasa. Karepmu piye? Sira tak paringi bumi. Sira tak paringi bumi ingkang amba angilak-ilak. Nanging wujute isih alas gong bebondrotan. Karepmu piye? Saka pangrasaku jenenge alas merentani ya bumi Wanamarta. Babatana. Kinarya mulyane ibumu lan uga anak-anake si Kunti kabeh ya nggih. Wis matur ing ngarep lamun to sowan kuat kepengin njejaluk marang kowe. Nanging tampanen ya nggih. Tampanen nggih Bratasena.
lan aku pitaya lamun to Pandhawa kang makarti tartamtu bakal dadi kutha enggal ingkang indah ingkang bisa kaya surya kembar kelawan kutha Garapraja Ngastina tampanen ya nggih. Aja tinulak nggih Bratasena, tampanen bapane iki wong tuwa ya nggih. Malah mengko nek wis dadi kutha, wis dadi papan kang indah. Kowe dadi ratu ana kono ya nggih. Kakangmu Puntadewa uga dadi ratu. Ana peranganing kutha kang dumadi saka alas Ngentani. Wah. Yen pancen kowe meksa peparing menyang aku, ya tak tampa. Tak sagui aku saguh mbabati papan kuwi bakal tak dadekake kutha anyar. Ning nek aku mbok kon dadi ratu aku wegah. Lho kok emoh dadi ratu kepenak disunggi-sunggi para nerpati disungga-sungga para nayaka kowe kok gemah. Kowe kok emoh? Moh. Sebabe Wong gelem dadi ratu jaman saiki mung ngantri mlebu hukuman. Mula aku ora dadi ratu wae jiwaku dudu ratu. Lan tekadku aku nyendikani dawuhmu bakal gawe papan anyar ora tak nggo mulya aku sak sedulur babar pisan aku ora kepengin dadi panguwasa. Nanging aku mung kepengin gawe mulyane para kawula. Isih akeh saperangan kawula kang isih nyandang kurang. Mangan uga kekurangan. Mula aku kepengin gawe tentrem lan mulyane saperangan para kawula negara Ngastina. Bakal tak papanake ning papan anyar mau. Gajeke Wanamarta kuwi papane ana kulon kali. Iya. Gawenen kulon kali dadi subur makmur gemah ripah jinawi lan kono dadi papaning wong akeh ingkang padha mbutuhake. Ngestake dawuh. Mula kang saka iku aku njaluk pamit. Njaluk sangu. Grobak ana kaya wedhi, tawu kaya banyu, bondo brana picis tak nggo ngragati kowe nggih. Aku ora kepengin njaluk bondo nanging aku mung kepengin njaluk pangestu. Pangestonono wae lakune Bratasena supaya jejeg kiblatku. Kakek Bismaku njaluk pangestu. Iya tak pangestoni. Guru Drona aku njaluk pamit. Ayangnya duka-duka dika wong acat aja nganti keri. Kakang Jaka Pitana semono uga aku njaluk pamujimu. Iya Di. Tak dongake ya Di. Patih Sengkuni. Apa Raden Ndang Mudara. apalane nek ngono. Bupati Dastarata kaya wis cukup aturku. Dadi mangsa iki aku mung njaluk pamit budal menyang alas Ngentani. Sikra kang bala tumingal. Rang sampo samya medali. Lar tatet wileting nyata. Ngiluwa gage sawangen dulurmu kaya ngono ku sing jeneng jiwa satriya sing tak arep-arep kudune kaya adimu lanang Bratasena kuwi ora kaya diapurmu kuwi wulang-wulangane bapa pamanmu ngono kuwi kowe seneng mukti sing tanpa rekoso mung kari nampa paweh kari lungguh sila tumpang nampa negara Ngastina sing wis dadi tanpa kangelan tanpa kringeten kowe seneng
remen. Bagus. Joko Pitono, Joko Pitono. Aku kuwi gegulang menyang anakku supaya weruh dalan bener. Nek enek wong tuwa sing ora ngudi kabecikan lan ora ngerti menyang unggah-ungguh, kuwi sejatine dudu panutan. Ning aku ngerti marang angger-angger. Lah, kudune sing mbok turut kuwi aku. Anak kuwi minangka terusane wong tuwa. Ora ana katresnan kang luwi katresnaning wong tuwa menyang anak. Druhun kuwi ya. Nggih. Pun manut mawon. Seneni nggih gelem. Dielek-elek nggih gelem. Ya. Ngene. Sing jenenge menungsa urip ana ngalam padang. Nek gegarane dudu niat. Niat sing dadi poking karep. Dadine ora becik. Kurawa ora tau duwe niat, niate mung niat elek. Mula ana kene iki nayakane jajalanat punggawane ndak nduk kaya wong ora niat. Patihe bangsat. Senopatine keparat. Mula negara iki nek suwe sangsayaning suwe sak nggon-nggon kebak wong sambat ora kuat ngingoni batih karo brayat. Iki mengko bakal akeh sing sekarat mergo dhuwit negara dibobol digo minggat. Ya pakartine Sata Kurawa anak-anakku sing dipandhegani karo Sengkuni kaya ngono kuwi. Joko Pitono, kula. Kowe nututana adimu lanang ning takon ngilo piye carane wong rekoso. Yen nganti kowe cilik mengko nyikara gedene nyilakake Bratasena luwe-luwe gawe patine Pandhawa cetakon ndelok kethenjasmu. Wis Putra Prabu, saka pangrasaku kaya wis cukup nggon ngujar-ujari marang Sengkuni lan uga anakmu Joko Pitono. Kang ing titi mangsa iki wis ana marga rahayu kang tumuju marang kautaman, tegese adil lan bener. Pandhawa bakal mulya semono uga para Sata Kurawa. Mula Kang Saka kayuh meminta marang panguwasaning Hyang Agung. Muga-muga kabeh bakal bisa kasembadan Putra Prabu. Rara sing ngreh.
Ayo yo. Sekali lagi. Atur awas. Telal
Nelok. Waduh, ayo ngunjukake puja-puji syukur ana ngarsaning dat sing murweng dat ya, Nok. Iya, Mak, iya. Dene nyatane titi mangsa bengi iki aku karo kowe wis tinimbalan marak sowan ana ing grogol. Iya, ana grogol kene, Mak. Ora liya gumelare panjenengane kepala desa ing kene sak perangkate kabeh sinengkuyung dene para warga masyarakat nganakake tasyakuran. Iya, ngunjukake puji syukur marang ngersaning Pangeran Kang Murba Jagat. Kanthi pagelaran wayang kulit sewengi muput. Iya. Ingkang ujube mapak sasi Ramadan. Iya. Kejaba saka kuwi ngaturake panuwun marang dat sing murweng dat. Nyatane kepala desa sak prangkate uga warga masyarakat ing grogol kene dirgayaswa sempulur sandang lan pangan apa dene papane kabeh cinaket dening Gusti sing murba donya sak isine iki ya, Nok. Iya, Mak, iya. Kejaba saka kuwi kanthi anane pagelaran iki minangka nguri-uri budaya tinggalane mbahmu sing wis diakoni Badan Dunia UNESCO. Iya. Nek donya wae wis ngakoni mula aku karo kowe klebu warga masyarakat kabeh wajib ngrungkepi lan nguri-uri. Iya. Ayo padha tansah eling yen to sejatine kegawean kaya ngene iki ora gampang biyen sing nyipta. Seni pertunjukan wayang kulit ki ora wong baen-baen, bola-bali tak aturake mula kuwi. Lah gandeng nyatane donya wis ngakoni mula ora kleru yen to warga masyarakat grogol sak kiwa tengene banjur ngadani tasyakuran tetep nganggo wayang. Pancen fleksibel utawa luwes. Iya. Wayang kuwi kena kanggo srana apa wae ya, Nok. Iya, Mak, iya. Lah, iki wujuding pangibadah uga. Iya. Awake dhewe eling yen to sejatine uripe warga masyarakat utawa bebrayan iki ora nglalekke marang budayane lan kapribaden. Mula wiwit saiki ayo padha sregep nduduk ndudah tinggalane para luhur jaman biyen, tetinggalan sing wujud kabudayan, kasusastran, kagunan sing adiluhung, warisan-warisan kang kebak panuntun ingkang kineker jroning kapustakan ya enek ana ing candi-candi, ana ing petilasan-petilasan, ana ing adat naluri budaya ingkang urip ana ing desa-desa. Iya. Sakwise padha diteliti, ayo dilaras endi sing kena dienggo tuladha lan endi sing ora. Ayo dipisahke lan ditintingi endi sing becik, endi sing elek. Kenawa kanggo prabot nggayuh urip sing utama, netepi kapribaden bangsa luhur. Iya, Mak, iya. Lah, bisane wong mau kegugah budi luhure ing bab wewatekan utama mau ora liya kejaba ayo padha kulina mawas diri. Mawas diri. Aku iki sapa, aku kudu kepiye? Iya. Neliti diri pribadine dhewe, eling menyang kabecikaning liyan. Ora mung nalika wong mau dibiyantu banjur eling. Ora mung nalika wong jroning kasangsaran banjur eling. Eling kuwi kudu sak wanci-wanci sak nggon-nggon. Iya, Mak, iya. Matur nuwun. Sing baku kaya ngene iki tetep dadi rasa panunggal lan tetunggalan. Iya. Rasa panunggalan tetunggalan ki tegese persatuan lan kesatuan. iya. Heeh. Lah sing baku meneh bisa ngraketke paseduluran lho, Nduk. Iya. Merga jaman saiki bareng Pancasila ya dasar negara ki wis akeh sing padha nyingkur lan padha nglalekke lan ora nganggo. Sejatine awake dhewe bakal kelangan. Iya. Merga mbiyen sing ndadekke negara iki wis mikir kanthi genep.
piye carane supaya negara iki lumaku kanthi becik nganti besuke nganggo dasar apa? Merga kene iki dumadi saka pirang-pirang suku, pirang-pirang adat budaya lan agama. Lah, wong biyen ya pinter. Dipersatukan dengan dasar Pancasila. Iya. Lah, kudune mangerteni nek Pancasila kuwi minangka ideologi negara. Lan bisa nampa Pancasila merga kuwi konsensus nasional. Kuwi wis kesepakatan. Iya. Nek jenenge dasar negara iki ya dienggo. Iya. Dienggo ana ngurip padinan, ya diamalkan. Pancasila pemersatu bangsa jroning wadah NKRI Negara Kesatuan Republik Indonesia. Dadi landasan pokok kanggone masyarakat lan uga penyelenggara negara. Ngono. Ya lurah, ya bayana, Ngono. ya kepala dusun lan ya liyane kudu njiwa menyang dasar negara. Iya. Banjur sing angka loro Undang-Undang Dasar 45. Aku mung ngelingke, gawe aku ngelingke. Iya. Lah, kuwi aja disepelekke merga kuwi ngemot aturan dasar sing demokratis jumbuh kelawan kahananing bangsa Indonesia. Iya, matur nuwun. Sak banjure NKRI mula dikandhake harga mati iki tegese wis ora kena dinyang. Nganti tekan bejating zaman ya kudu negara kesatuan. Iya, Dudu negara liya-liya, ning negarane kudu kesatuan. iya, Pak. Matur nuwun. Lah, sing pungkasan Bhinneka Tunggal Ika. Lah kuwi lho, Nok. Nadyan beda agama, suku, bangsa, adat, budaya ning tetep siji. Ya kuwi bangsa Indonesia. Iki wis kukuh bakuh. Malah wiwit Sumpah Pemuda tahun 1928 biyen wis ngumandang. Ngono ya, Mak. Mula ana sing ngandhake nek biyen 4 pilar kuwi kudu dijaga, dipahami, dihayati. Merga Pancasila kuwi sumber nilai ideologi. Iya. Undang-Undang 45 kuwi dadi aturane dasar. NKRI harga mati. NKRI nek wis harga mati Bhinneka Tunggal Ika minangka pangiket raketing paseduluran. Iya. Wis anggere jiwa nganggo Bhinneka Tunggal Ika wis ora enek wong padudon. Ah iya. Lah mbok bermain politik to nek politik iki berdasarkan kebinekaan ngono iki jane ya iso menghargai. Iya ya, Mak, iya. Mula matur nuwun ya, Nok, dene bengi iki nganake tasyakuran. Lan ingkang wigati iki disengkuyung sak putuhe karo gudang garam. Iya. Sejatine apa to, Mak, sing ditindakke iki? Ngene lho, Nok. Kene iki sejatine lak arep ana owah-owahan gedhe. Ya papan kene iki. Iya. Pamarentah iki nyengkuyung bakal adeking bandara ana ing Kediri iki. Ya, sing dipangarsani dening gudang garam. Ning reh ning pamarentah saiki iki golek duit ya ora gampang. Mula bantuane saka gudang garam kanggo ngragati bandara ya bandar udara. Iki mengko. Dadi aja sembrono iki mengko nek wis dadi tenan sing bathi ora mung Kediri kulon kali nanging saantero kiwa tengen wiwit Nganjuk, Kertosono, Jombang, Blitar, Mojokerto nganti tekan Ngawi, Madiun, Trenggalek, Tulungagung. Saanterone kabeh kuwi nek arep umroh, arep apa-apa kuwi mesti liwat bandara kene iki mengko. Iya. Mula keparingi gudang garam wis luhur bebudene banget. Ora duwe pamrih apa-apa gudang garam ki mung kepengin ngabdekake saperangan bandane kanggo nyengkuyung majune kahanan ning Kediri kene iki. Wah, elok tenan. Mula ora umum gandeng iki mengko kanyatane gudang garam sing berperan lan saiki wis tata-tata malah wis 80% nggone mundhuti lahan kene. Lan ora main-main kok. Mula warga masyarakat kudune nyengkuyung merga iki engko untuk keperluan bersama sing wae
kanggo ningkatake taraf hidup warga masyarakat kene lan sak kiwa tengene lan untuk mempermudah akses kemana-mana. Kowe nek arep numpak pesawat ning Jakarta ora susah nyang Solo, ora susah nyang Surabaya, ora susah nyang Malang, nyang Yogya, ning cukup ana kene. Iya, kowe arep nyang Singapura, arep nyang Malaysia, arep nyang Tiongkok, ora susah ning ndi-ndi mung cukup saka Kediri kene. Wah, hebat tenan. Mula rening kaya ngono luhure kekarepane Gudang Garam sing wis disengkuyung. Ayo para warga masyarakat kepengin maju apa ora nek kepengin maju kudu melu nyengkuyung. Carane ayo sing kagungan lahan sing kira-kira kanggo wewengkon bandara iki dililakke wae. Merga nyatane Gudang Garam nggone mundhut ora baen-baen. Regane tikel matikel wae gelem. Wah iya. Luar biasa, malah krungu ana sing tikel kaping 5, kaping 4, kaping 3 bareng dinyangi. Lan kuwi ditanggung nganti sak surat-surate, nganti sak pengurusane, kuwi kabeh ditanggung karo Gudang Garam. Wah, elok tenan. Mula kanthi terwujudnya bandara, Kulon Kali iki mengko bakal luwih makmur. Luwih makmur. Iya. Buka wawasan kanggo anak putu bisa duwe cita-cita. Bisa uga anak putu saka Kediri kene besok padha dadi pilot, dadi pramugara lan liya-liyane para kru teknisi pesawat lan liya-liyane. Sing bagus sing dioyak saiki runway. Landasan pacune dhisikno. Iya. Engko nek wis ketemu landasan pacune wis ora ana kendala meneh ndang dibangun. Perkara akses kiwa tengene pendukung penunjange kuwi gampang. Iya. Sing baku ana sing kanggo darat lan kanggo mlayu motor mabur sadurunge munggah. Iya, Mbah, ora umum. Kaya ngono kuwi diabdekake dening Gudang Garam sakwutuhe lan lillahi ta'ala. Ora duwe pamrih apa-apa mung kanggo nyengkuyung murih majune masyarakat ing Kediri. Mula tepuk tangan untuk Gudang Garam. Wah iya hebat luar biasa ya mak. Ya kuwi wong usaha ki nek wis duwe bebadan kudu ngabdekke hasil usahane kanggo kemajuan masyarakat sak kiwa tengene ya. Munggahing nusa bangsa lan negarane kuwi elok no. Iya Pak. Hebat. Lah saiki bengi awake dhewe ditimbali sowan mrene. Wah, hebat no. Benane lurah lan prangkate kabeh wis nyengkuyung lan uga saka Gudang Garam perwakilane benane Pak Haji Sutawa. Iya. Ingkang asli saka Jember kuwi ya wayang Maindit. Gudang Garam kono ki nek wayangan setahun ping pindho no. Wah, setahun ping pindho kuwi mesti wit jaman biyen. Iya. Ning aku ya urung tau rono. Aku urung ning nek Kediri wis tak wayangi kemput wiwit kandhat ngadi luweh ngantek semen menggok ngetan pare aben desa wis tak wayangi kabeh ya kliwatan siji endi Gudang Garam iya mak iya wah elok tenan ning ora apa-apa iki sing rakoke cabange sing ana Surakarta Hadiningrat ya wis wiwit wayangan malah wis 2 taun iki. Nggone menara. Wis wiwit wayangan bareng gelem wayangan terus del. Ya mbuh perkara wayangan apa ora sing baku bareng bubar wayangan kuwi ora umum bebathene. Iya, jenenge sedekah menyang masyarakat ora eneng ilange, Mak. Iya. Iki piranti digawa saka omah lan suwe ora sowan ana kene, Nduk. Iya, kasih mbiyen. Pancen tak akoni aku nek sowan mrene lillahi ta'ala mergo iki dadi sejarah. Sejarah apa? Aku biyen mlebu Jawa Timur sepisanan ya kuwi ana Gringging. Ya ana kene iki. Mula ora tak lalekke nganti aku tuwek besok ora bakal lali aku mayang midak Jawa Wetan kuwi ya ana kene iki ya. Mula karo warga masyarakat ini aku berterima kasih matur nuwun
kanggo jalaran nggonku mecaki bumi Jawa Timur nganti saanterone ya jalaran wiwit nalika semono aku dicoba karo kancaku dilebok kaya ning gringging. Iya. Wiwit kuwi banjur tekan merican tekan ngendi-endi ngantek sobo seluruh Jawa Timur. Iya. Mula aku ora lali iki dadi nostalgia lan sejarahku. Iya. Matur nuwun marang warga masyarakat Gringging lan Grogol. Iya, Mak, iya. Krawit aku biyen urung iki, urung Mayangkara durung. Isih asmara laras. Tur ora seragam biyen. Ora gablek. Weh, ya nggo pengeling-eling, Mak. Iki pesindene digawa kabeh, iya. Ning ya akeh sing ora sowan merga pancen lek paring dawuh menyang awake dhewe urung suwe. Mongko nek dina malam Minggu sasi kaya ngene iki wis nyedaki poso iki kabeh pesinden kabeh pelawak kanggo iya. Golek sinden angel, iya. Ning aja samar ditunggoni karo sesepuhing Waranggana. Sinden senior. Iya, kuwi pesindene almarhum Kinarto Sabdo Semarang. Iya. Lan Ibu Suyatmi. Dedeng Koting Waranggana. Iya, mbane swara medhit wis rada rekoso, ora apa-apa piye sepuh ning samape menyang para putra-putra sing luwih enom. Iya. Bu Suyatmi sing kono dhewe. Wis gending apa-apa cek, gending apa-apa cek. Dadi sinden ki sing sepuh aja ditinggal merga kuwi kanggo ngayomi. Merga nek cah nom-nom urung karuan nek gendinge profesional kabeh. Kala mangsane sok isih butuhke wong tuwa sing cak-cek. Iya. Wae lok tenan. Ra umum kaya kuat tenan kuwi. Monggo Mbah Narto wis ra enek lho. Iya kok sindeni ijik. Mat tenan pancen. Rada peret. Peret apane? Wis ora peret kok. Ya wangi setan ora doyan demit ora ndulit. Ya sing kono dhewe, heeh. Tikus ora doyan. Saking seniore terus apa meneh Jeng Anis Chandralukita iki jenenge wong Sri Gunung iki ngono kuwi sawang kaduan ora patek apik ini nek dicedhaki saya elek malah. Terus apa meneh? Hangu ciwat aku mulat pasemon jatmika. Penak nek swara gamelan ki penak. Wong wayang ki pancen adune ya gamelan kok. Ora kok aku ki alergi musik ki ora, aku malah ning omah duwe studio musik. Kok ora mbok gawa. Tak nggonke dhewe-dhewe. Nek gamelan ya gamelan, nek musik ya musik. Nek dicampur dadi siji nyang kuping ora penak. Nek diwor karo wayang ora gathuk, ora wor. Wayange kalah breng no. Wong ngono teknologi nganggo listrik kok. Iya mak iya. Dadi aku ki apa-apa ya duwe ning aku pancen emoh no. Emoh pancen wayang kuwi iringane ya gamelan. Iya. Gamelan nek larase apik yang kuping penak kok. Iya mak iya, mendukung suasana. Tur bakale ora njlei. Iya. Sapa iki sing nomor 3 kok kono? Ayo, sapa wong iki? Waduh, wong ya. Sawang kok ketok elok. Wah, wong ngono. Pripun? Kaya gurih. Gurih kok. Wah,
ijek perawan kuwi demblep. Niki subur. Ora apa-apa, raine kaya gajah mada. Sia-sia men to Pak nek kalih kula Pak. Ya ora sia-sia nih seneng ngono lho. Ada tampilan anak muda sing memikat ngono aku seneng. Ya wong iki kaya ngono kuwi sing nyenengke. Wah, iki somben sing duwe bojone mantep banget iki. Di bojo kok ngene iki disawang wiwit subuh nganti asar ora kemput. Jenenge sapa, Nduk? Ayo. Nggih, nderek pitepangan, nami kula Lia Setyawati. Oh, Lia Setyawati. Sakniki saking pundi daleme? Saking Girimarto. Girimarto daerah ngendi? Wonogiri. Oh, Wonogiri. Wih, yo. Nek ngono yo desa Kluthuk. Gunung Pencu kowe Girimarto. Wonogiri ngewetan ora. Nek wong kene le ngarani bah Wonogiri bah ngawetawan. Nek sindene tau Pak Bay ya. Mantep banget lho. Gunung omahe. Ngisor gunung, Pak. Iya, ya. Nek ngono panganamu diwul. Ya. Kok ngertos semen lho? Ya ngerti no daerah kono nek ora apal yo. Cie, perhatian kali kula. Pol-pole ya diwul, terus nek larang pangan kowe mesti mangan sente kowe. Wong nggih jenengan nggih anu nggih tiwul nggih pacitan kan nggih tiwul. Ya mbiyen lelakon mbiyen ora sampe ubar-ubar wong akeh. Nek saiki rak ya wis iso mangan beras, ora masalah. Lah kula nggih mangan beras nggih. Beras tagi. Ya mboten beras-beras niku. Iya. Semester piro, Pak? Semester pinten nggih kula nembe masuk. Oh, nembe masuk. Nggih. Institut seni. Nggih. Jurusan apa? Karawitan. Oh, kerawitan. Kera ki munyuk. Kara, Pak. Oh, karang. Asal kata rawit tegese halus. Wah, dadi wong pengrawit ki kudu halus, ora kena penyinyinan. Wah, jan wong Wonogiri arep panganane gaplek, panganane diwul nyatane awake subur nyenengke. Wah, wong mangan diwul sing rada pero kae, wajange tampah sambel bawang lawlap benguk. Lho malah deng anu jenengan. Ya apal nah aku. Lah to. Bengok sing enom mentah kuwi dulet ki sambel bawang ya enak. Iki pancen enak-enake wong gragas ki ngono. Ini ya ora masalah, Nduk. Ini nyatane umure ya dawa. Ngerti wong desa kuwi umure dawa. Wong udut barang ki ora enek kok. Mula nek iklane nggon rokok ki dipasangi nggon gudang garam kae. Merokok membunuhmu. Membunuhmu apa? Nyatane wong nggonku ki jenenge Mbah Sariman. Kuwi nek rokok malah ora rokok dadi kuwi, perton pabrik. Rokok iki nglinting dhewe nganggo kobot. Mbakone iki mbako penguk dirajang dhewe nganti tengik kae. Tur ora nganggo apa-apa ya mbako ampek kuwi. Antek kene sak yaene ya ora mudar-mudar. Wah iya kok nyang wong tuwek kok mudar kok ya ora seda-seda kowe. Tegese kaya ngono ki rong mesti wong rokok ki kanggo pakulinan nek kulinane udut ya ora mati kok. Ning enek wong blas ora tau nyentok rokok ning roro stroke niku pirang. Iya. Kaya dadi ngono ki ra mesti no. Ning nek secara medis, secara kesehatan lak mengganggu jantung lan liya. Lah ya kuwi kanggone sing ora kulino, nek sing kulino ya ora apa-apa. Genduk Lia. Dalem. Anak sinden, anak yoga, anak dalang. Boten. Lho. Anak mendring. Iya.